pistol mudhar kowe. Sapa reng sing tok kencekar? Aja turu sore kaki. Ngono kae. Yo, yo ora ketang sithik ngetokke nek dhewe iki ora mung ayu jantok sing kagungane Swargi Kinarto Sabdo yo dadi pelajari karo kanca-kanca. Oh iya, yo dadi ngabehi. Apa? Ayo ben bawa sike. Sing tok kon bawa sapa? Yong. Ngopo iki, Gong? Mak klothak kok mau. Ora ana wong apa-apa kok. Yo, anu sing bawa si Agnes. Oh iya. Kok sing ngomong aku sing tudinge sing ngomong kuwi ta, Tru? Ah yo, ora apa-apa. Mangga. Yo, Nes. Sing gemleger suarane. Hati lho nak, dhuwur tenan iki. Semester 8 wis ngediapi-diapi iki. Ora meteng. Ah iya. Ya aja nganti ter anu aja nganti ter tercebur kepada pergaulan bebas. Aku iki sengit karo kowe nek omong sok gaya ning ora pas lho. Maksudnya terperosok lho, Dra. Terperosok ning kon pergaulan bebas mergo cah remaja-remaja kaya sak Agnes kuwi adik wedok kuwi wong nek wis mancik kuliah ki sing paling bebayani ki nek pergaulan bebas ora diawasi wong tuane dokos terus sak geleme dhewe neng ngekos klebokke pacare mongko ora mulih ha wis nyemelangi nek ora ngono dodolan ora mulih ha iya kuwi ya nyemelangi ki terperosok ke dalam pergaulan bebas. Bener kok Truk kuwi jeneng aku tahu lho Truk piye menek uwit lagi ngopek pete nang dhuwur ngisore nggo ngaya wong lanang wedok sajake sik kuliah kuwi wo to heeh do sambat muni gimana mas ini aku udah telat 3 bulan sing lanang malah santai le jawab karo numpak motor isih mandek nang isorku udah tenang aja dik kita serahkan saja yang di atas ngono aku medun tak unek-unekke lah ngopo aku ora ngopo-ngopo kon tanggung jawab kuwi. Maksudnya yang di atas kuwi, tangan ya kan? Maksudnya yang di atas kuwi. Gusti. Tak kandani. Kurang landep kok ya, Dre? Ya ora apa-apa. Sekarang ngono iki padha karo coba-coba. Ayo. Wah. Ayo nes gek muni, Pak. Gembrobyos aku. Nyangking bokor kencanane Ha ha ha.
Sik piye? Dilukir. Oh, dilukir, heeh. Oh. Dilukir piye? Sik ngempul kendang. Weh. Sik ngendang demung. Terus demung sidine. Salin. Oh iya. Ngempul dadi dilukir, ayo. Alon-alon karo ngentekke bawane do mlaku dimik-dimik. Oh iya. Orang ganggu penonton. Oh iya. Sing ngarep kon lungguh ndak mburi ra ketrok terus. Oh iya. Klambine putih kabeh sing nonton. Wah. Ayo gok. Ento wangsulan to. Mbok yo meneng wae karo mlakune. Ya Pak, anggape kaya nang sopan santune blas ora ono. Isin aku. Aning piye nek ora nggo iki aku wis ora ono sing gelem nabuhi aku wae terus ayo. Mergo saking kejemku. Ya wis iki wae diwet-wet wangsulan ya ora apa-apa wis. Wani ya wis ora apa-apa. Kuwi aku mau pas ndagel ora ana wong guyu rak do muni. Ora pasah. Ora apa-apa ngono ta. Seneng nek aku gagal permentasanku ki do puas, Bro. Wah, ta. Nek aku ketok sukses ki do. Rasane do teng besengut kan nek aku gagal pementasanku iki do puas kae engko bubar rak do. Mutiar dalange kae saiki. Ya wis ben ra apa-apa, tak betah-betahke. Mulane kowe aja nekat-nekat. Wong ngomong nganggo aturan ora nekat-nekat ora. Kita iki oh iki masuk enggak, ini masuk enggak, ini masuk enggak iki dipetung nek oh iki masuk. Kaya ngene iki sing dikersake deg nontek tier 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 ngono. Ah sing dikersake ora kaya ngono kok nekat wae. Heeh, aku iki mbuh. Aku ki nek semune ngene iki ngawur ya aku. Oh. Terus wae. Ayo Nas. Ya iku bagian nipun sing ngendang ganti gong ganti iki putrane Ki Hadi Sutikna. Wo. Adiku Utara Widayanto gek. Heeh. Kendhane apik. Ya ora pati ya ya. Ya mergo wani wae terus ae. Nekat. Nek karo pengendange si Mas Wahyo. Wah, wis urung apa-apane. Sopo Tara? Oh, tak kira nek kok wah apik. Mas Wah, iki meng paitan gleleng kok iki. Aku ki golek wiyaga ora butuh pinter. Oh. Sing penting iso guyu. Wah ya wis. Arepa sitrane meng encing-encing, encing-encing ngono kuwi. Nek aku pas pentas gelem. Aduh, ngono kuwi. Tak undhaki to. Tak bedakke karo dalang-dalang liyane. Dalang-dalang liyane iki rak nganggo kelas A, kelas B, pengendar iki kelas A, pengendang kelas A, terus penyaron pengemek iki kelas B. Ora, aku ora berlaku kaya ngono kuwi. Oh. Pengalaman yang sudah, pengrawit iki nek pinter kabeh sok srekal-srekalan. Hmm. Oh, to. Heeh. Sing gender rumangsa pinter dhewe terus iki tak gawe cengkok ngene mesti ngrebab mesti jengking. Ngono. Iki tak gawe cengkok ngene mesti sindene nglekar, mesti ngono batine pengrawit. Mula pengrawit iki sing penting sak rasa. Oh, gojeke ya sak rasa. Ha iya. Kancaku ki ra ono sing pinter banget ra ono ya mung setengah-setengah iki. Ning tetep tajak. Ha iya. Waton aku anggere jejer pisan durnane muni. Oh, ya mah pepek ngono wis kancane wis iya ngono. Tajak kuwi pisan. Oh, ha iya. Ora ora ngerti strategine Pak Digito Toyan Suwargi. Wo. Strategine Pak Digito, Pak Digito Toyan Suwargi iki ana sing jenenge ya ana bengok. Kuwi wong endi? Wong wono sari Gunung Kidul. Kuwi gaweane anggere Pak Digito. Ayo. Ya ana kuwi langsung iya. Ngono kuwi.
Kuwi mancing penonton. Iki tak blake nang kene ben ben penabuh-penabuh kene iki aja sepaneng. Oh iya ya. Penabuh Surakarta iki nek anggere muni lenggah wis sepaneng mbok ya sing gayeng ngono lho. Aning nek nderek Pak Anom ya ora wani iso dipecat tenan. Ayo aja Pak Anom, liyane-liyane kuwi sing nom-nom kuwi. Mulai Pak Anom aja, Pak Anom kuwi sanu apa jalang sesepuh tadi kudu diajeni. Putrane. Oh, Dik Bayu iki kudu golek wiyaga sing cerawak-cerawak. Oh iya. Asing anyar-anyar. Larani kabeh. Oh iya. Sing anteng-anteng dilarani ganti penabuh sing gleleng-gleleng. Ayo to. Kudu ngono. Mulane nek ana apa mak celekup dalange celekup rada nyeleneh sikik ngono kuwi penabuhe mbuh ngemati wayang boras sing mrene langsung. Ngono kuwi. Kuwi mancing penonton. Dadi kancamu ki petingane nggon kuwi to. Weh lah, deloken kok nek ora percaya. Esuk-esukan kok ora tambah gayeng. Karo turu wae iso. Ngono. Mulane kaya aku tau ditakoni karo Dik Cahyo ku tadi bareng, "Mas, kok kanca sampeyan iku tumut jenengan saben bengi kok tetep do cekakakan." Aku ora bloko, "Kae iki digawe." Ora ngono. Ah pancen aku ki kondang lucune kok. Ya, aku ya ngono. Nutupi kelemahku dhewe ya, Dra. Ah iya. Kok kancane isih do cekakakan. Mongko kuwi ana bonuse. Sopo sing lingguyu ketok tenanan dhewe? Kuwi engko cetho nek tak tambahi Coffee Mix. Karo Indomie godhok. Adang. Sing pengrebabku ki nek wayangan sangune ora rokok. Apa kencur? Weh. Dadi arep munggah panggung ki semamah kencur kae. Nggo ngopo e? Nggo guyu. Ayo, terus Nes. Wong melek sabar rimo dadi antaraning dalang rupa penabuh ki saling mengisi lho. Oh ayo kuwi saling ngematke memberi kesan hidup pada pakeliran. Weh ya ngono kuwi lah strategine. Kau nak wis esu-esuan kae nek pas adegan apa terus bagonge metu terus bagonge ngene iki. Ngene iki piyaga ku mesti tak do muni. Wo, wo, wis. Waduh, Bagong ngantuk ka lho. Wo, ngantuk e. Nah, iki kesane Bagong le ngantuk iki hidup tenan. Oh. Aja dinengke wae. Diberi respon. Waduh, respon barang ora. Respon ki apa? Respon ki ra isi kursi sing mundut-mundut kae. Kae sepon, ora nekat-nekat lho, ora nekat-nekat lho wis. Tekan semene wae lho. Yuk. Yuk Mas, arum manis ayo. Coba nek nang kene tabuhane apik ora adem kuwi gedhe-gedhe ora semplok tanganmu. Yo. Ni mbok kowe dhewe wae sing nabuh ngono kancane. Are dientekke kabeh kok. Heeh, men kancane wae. Oh iya, monggo kanca-kanca, yun pambiyantunipun. Oh, rak semaur ta, Tru. Rak do muni nggih. Anggep aku ki njaluk tulung tenan. Bediagang ora tata tenan kok. Iya. Ayo, weh. Iki ya termasuk aku ki ya sembada to. Pak Anom ki nek tindak sak rombongan ngasto bis. Bis pribadi. Pak Mantep ki bise tulis pos Podento. Aku iki ya bar ya sobis. Weh. Nggo kanca-kanca. Tok tulis apa? Aspada. Oh.
Aspada iki angkutan kota Yogyakarta. Kuwi nang Yojo nemu bis mlebu bleng ana tulisane jauh dekat 2000 kuwi bisku. Oh. Sesuk ditumpaki kanca-kancaku. Ana pira? Okeh truk sliwar-sliwer nang dalan iki. Nek arep mangkat ki mengkari nyegat kok. Oh, nyegat cek rembukan di loro sopir terus yo menyang blung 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 blung. Iya, sitok godine yo bismu. Bengi iki. Oh, sesuk wis nggone masyarakat. Ah iya. Yo. Tertib iki terus. Heeh. Biasane nek ora ana kecere iki penabuh ana sing nata piring kae. Terus di cengeng-cengeng-cengeng-cengeng pokoke sak kecekele man ketok nyambut gawe. Ha iya. Yeah.